sedulur sedulur kabeh pada ikut sekapret. Oh, ikut melu sekapret. Aja sok. Ges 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 sayang. Nah. Ki Jalang Suyanto medal dateng
Sindan. Ketika itu Ki Jalang Suyanto medal dhateng Pasilan. Inggih menika nyuwun pambantulipun saking panjenenganipun Ki Dalang Suparji. Ketingalipun Ki Dalang Suyanto menika brengah-brengah ngasta senjata pusaka ingkang sampun dipun asta. Nyuwun dhateng panjenenganipun Ki Dalang sesepuh ipun inggih menika Bapak Suparji. Nyuwun bantulipun ingkang supados ing sapunika santen punika inggih badhe wonten jejanturan. Nyuwun kali sanget inggih menika ketertibanipun ingkang badhe bantu jejanturan punika. Kedengaripun Bapak Suparji inggih menika badhe maringi cemeti dumateng panjenengan Ki Dalang Suyanto. Dumateng Ki Dalang Suyanto inggih menika jengkal saking inggih menika panggilanipun merpeki dateng Ki Dalang Suparji. Nyuwun pangestunipun inggih menika badhe ngawontenaken kegiatan janturan. Nanging dumateng para sedherek sedaya ingkang wonten ing ngajenging gamelan kula aturi minggir menika mboten ketingal. Kedhiaripun Bapak Suyanto menika Ki Dalang Suyanto inggih menika dipun paringi senjata inggih menika kanthi airingan gending eling-eling ingkang lembut sampun ngantos pedhot. Monggo. Ketingalipun para prajurit cengkar saking tungganganipun senjatanipun dipun paringaken inggih menika